pangling. Angkat buto piye? Angkat buto. Lambangan. Kita salah kumitir. Angkat buto. Citoan kumitir kami. Kok kowe ngirit prajurit saka Blambangan? Nak kono ing kraton Majapahit. Apa karepmu? Kita salah kumitir. Konku nanti aku sepuluh Majapahit bisa nabrak nampa dawuh. Anak Prabu Burbisma yang minat singgo. Ing supaya aku kedak ing kraton Majapahit ngadep Sang Dwita Ratu. Kowe arep munggah pendopo Majapahit. Ora luput. Arep ngadep Sang Dwita Ratu Kuntarawuwu. Pancen bener. Karepmu nopo? Aku sepisan arep boyongi Rahayu Sopo Siti Kuntarawuwu. Nakih janji aku. Ampun dipun parati Mas. Angkat buto. Cita piye? Apa kowe ora kelingan? Alam semono. Kowe munggah ana ing pendopo Majapahit. Ngaturake ngawala konjuk Sang Dwita Ratu Kuntarawuwu. Wis kelingan aku cita salah kowe kumitir. Nanging isine layang biyen. Nek Dyah Ayu Kuntarawuwu ora gelem diboyong ana ing Blambangan, jare Majapahit arep disungsang bawana kabeh. Kowe nganti tak nggo bal-balan ing pendopo Majapahit. Kok kowe bali ning Majapahit apa isih kurangan ya? Isih kurangan ya. Apa aku luput nagih janji Sang Dwita Ratu Sopo Siti Kuntarawuwu. Mesti kowe ra isih kelingan. Alam gegere Majapahit Ya, sing dituwuhake Kebo Marduet. Sang Prabu Brawijaya Bramatudung. Gelar diri Sayembara. ya. Sapa wae cilik iso ngrangket. Gedene materi Kebo Marduet. Bakal ganjar bumi Majapahit tigar semangka. Cangkep angka loro harap digawke Gusti Ayu Sopo Siti lan Kuntarawuwu. Aku buta. Kowe arek kaya semono Sinul Prabu Bramatudung. Ayo saiki Sinul Prabu Bramatudung wis gugur. Kula sayembara kuwi wis ora ana meneh. Cita salah kumitir. Apa? Praja Majapahit kira akeh. Sapa guru pinginer ing kraton Majapahit mesti ra bisa ngilingake sayembarane Brawijaya Bramat. Nek ngono kowe arep bisa. Angkat buta. Piye cita? Kowe iki glegere menungso. Ning pikiranmu ora nggo mikir. Kowe iki wong tuwa, tuwas akan batang blas yo kowe. Lho kowe iki arep dilebokke jurang ing kasengsaran lawan Urubisma minak jinggo. Lho kok kowe manut wae iki, kowe iki wong piye? Bisa wae kowe kandha sing kaya ngono. Amarga kowe cita salah kumitir. Ora tandha karo sing arep ati. Angga Cita salah kumitir. aku buta. Kowe kumikir apa gelak singkirake nganggo kekuatan. Angkat buta. Ya ayo Kuntarawuwu iki calon bojoku. Nek kowe arep boyong Ayu Kuntarawuwu kena. Nanging nek wis bisa nglangkai wangene setoran kuwi. Ora trimo nglangkai. Cita kumitir nek perlu belak kecak ulungmu. Oh, mas parang. Sampai
Weh. Piye? Aku tahu. Sorry, susah panas. Semangat! Nanti aku sing maju. Maju. Oh, edan. Edan piye? Iki lho seminggu ora bolos, Bang. Lah yo malah. Hei! Sikat! Aja jodong ayo waneni kandhak dhewe. Yo rasa kuku. Sikat!
sopan kowe ketemu. Ae kok dipacari. Sing mandalan sapa? Iki karo kowe. Iya piye? Iku karo dulurmu. Ngaku ora ero. Lagi panci pada aku ibu-ibu mandure. Doi. Kowe yang ngono. Piye? Iki Lah, musuh nek ning kene. Nek ning omah, Pak E. Iki lho, kene. Wong tua ora tanggung jawab. Biasane bocah orang wayahe golek duit. Bocah golek duit kok ora mangan ora dibeli anak. sing kebangetan iki kowe. Oso sing kebangetan. Bocah-bocah pergawe nggo bayar tekan. Ya ora. Ora kok. Ora. Aku tuku beras. Kowe yo ngono. Piye nek besok iku nek anak wani Pak, kowe kuwalat. Loh. Sing kudune kuwalate kadepe karo bocah iki. Lah iya, Aja karo aku. aja nganti kowe wani wong tuwa. Besok nek wani wong tuwa bakal kuwalat. Maju pemirono aja aku. Kowe mesti gak percaya. Ora percaya. Lho. Pak aku lho mbiyen wani aku. Ya, amane Aku karo kowe. digebloki. Kowe dikeblok. Nyatane Pak aku kuwalat mati dhisik. Iku tenan to ora? Tenang, lu saiki lho ora mati ndak mlungsungi. Wah, ora pecageran. Ayo. Ayo semangat.
kira kowe gak siap ngerasain. Ono apa Bu? Santai ya iki bola. Pengen jongo. Jual. Kayak bolane to kalau. Aku pengen jongo. Ono ora ngomong. Ayo coba. Jongo. Halo Wasis. Good iPhone you let me. Artine Inggris. Ya yo artine apa? You let me. Bahasa Indonesia no. Bahasa Indonesia nih. Selamat pagi. Tenang iku. Aku nonton ya percaya. Tenang gitu ya. Ayo. Ayo,
Ngene. Iya. Wih, apa-apa. Matoh jebule. Saya suara tak. Piye? Kurang banter. Jajal. Ayo. Iya. Wih. Muli, sirahe muli. Kurang kurang. Yo, Ambari lo. beli lo. Wih, Sing sirahe sapa? Siram. Mesti kowe. Gumun. Aku dhewe yang gumun. Berani gak? Atase sirah kok dimentik muni. Teh. Kaya pandhe nutuk. Osi. Ya Allah ya Gusti. Tinggal ngawah rabi neh. Edo. Kowe lo yo. Ora usah. Ngomong amatos kowe. Kowe lo tak nuntut diasuna kok terasa meneh. Ora diadal. Omong apa? Ora percaya kancane mentik sirah muni cinta. Kowe ora percaya. Oh, antos tenan kowe. Tak meneng aku terasa dadal duwe. Beritaku petenge ra karuan. Lampune ning ndi? Lampune? Aku kenae wis roh. Wah. Orane sirah. Ampun. Ora sak tambani. Mireng-mireng dia. Baro ati sesuk. ben agong. Tambani waduh mata wong tenan. Kowe jaluk mari. Iya. Mentole jaluk ilang. Iya. Tak tutuk pisan gas. Mentole ilang. Mantale ilang, mendole ilang. Ilang apa lah iki apa tak gemuk. Aku lali. Kok mendik ganggu lagi tak. Ayo, masuk ayo. Kapan. Iya.
Peron keseriman lagi. Sing dikalah kowe. Ora. Masaku kowe. Asaku. Ora apa. Bocah ora rumah. Ayo balik. Ayo kembali kamu. Ya. Wah. Bebas. Ayo bebas. Salah, saya. Salah Tony salah. Dasar gua nak batu. Ayo guys. Batu kaya lapangan. Oli palon ae. Ape wae ape. Pertandaan nek batu jembal iki bocah pinter. Pinter sekolah ora. Pinter kuliah ora. Pinter apa? Pinter golek tangan. Aku ramai seminggu nene metu tanpa. Ayo terus. Ayo.
kandhani takon senengan. Ning opo kowe nganggo kalungan ing papan iki? Ngono iki. Kowe mati sotan. Ampun ana ayu sing kawijaya kowe. Ya. Ya. Hei, baik komandan, setan panjangnya gelis gue. Ayo, wani ijen podo ijen. Iki lo, waneng pati musuhi. Ojo sesingitan yang papan gue gue. Barat, hei, ho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, bapak-bapak, ibu-ibu. Ketala Bu. Kula niki pantune Bakri. Aku lagi ganteng pantune Bakri Palon. Sagek. Aku ngerti. Gue ngerti. Aku pantune Bakri. Aku ning kene ya ora dhewe. Aku ora dhewe kanca. Tro, aku baturi Tro. Hei.
Cek, ya cek. Aku turun guri kono kok. Mbok tinggal kowe arep ndi, he? Aku kok rambut buka arep ndi. Kowe arep ndi, kowe, he? Oh, alah tro. Kowe ora ngerti piye, he? Nek desa Pawon iki ana ketoprak Mustika Budaya. Pimpinane Bapak Padi saking Tepuran Blora. Sopo? Sopo? Pimpinane Bapak Padi saking Tepuran Blora. Iya, aku percaya. Aku yo wis percaya karo kowe anu men. Ketoprake Bapak Padi ku wis kondang kaloka. Wis membuari antayat ning Suara Merdeka. Sing wedok yo ayu-ayu, sing lanang yo ganteng-ganteng. Tapi ana sing elek siji cek. Sapa Sapa sing elek? Sapa sing elek? Kowe patune Bakri. Asli. Wah, kowe ya aku ya padha eleke. Ayo, ora sak kesuwen, mergawe iku ora cukup kowe ambek aku tok. Gen dicak kene lho tak nom-nom kene, gendang taman jare. Ayo.
di oyol-oyol kiri loro. Kamu tang kowe, tak tolong. Astagfirullahaladzim. Mosok bapak itu buat nek ngomong. Isi aku Mas. Apa napa? Begini. Dak sini dioyok-oyok karo kire. Beneran ada ora sak. Tiga warna baki. Ada ora sak. Lho sak bobo apa? Kok ngadai kire. Tiga ngadek kire. Iya. Alon-alon ae. Tenang, alon-alon. Hei, mati kire. Oh, iya. Alani. Modal. Oh, iya kowe. Oleh kire dijual. Heh, Dijual. payu. Payu. Tenang kok ora? Loko-loko niku ana. Ning kudu delok bobote. Ditimbang sih. Ditimbang dhisik. Ayo. Jebul kire loro ya abut. Iya. Ya Apa? Didol ta ora didol? Dol diasem ngono. Lah kene. Lu kiri ning guriyang Kire ning jero. didelok. Tane. Goblok kowe. Hei, Piye? lek kok yo isih. Sopo? Kire. Dak sini ning ndi ya? Dan. Dak sini. Dak sini. Celok kowe. Tidak sini. Ono kok dak kene. Dak sini kowe ning ndi? Ning jero abas. Abane apa? Bayar sak. Sing kliru kowe. Yo kuwe. Lah kowe iki anak kowe. Mau takon ngadai kire. Kowe gowo anak kowe. Mau tak jawabno takon ngadai kire. Yo sing kliru yo bolak-balik kowe kok. Lah sing ngadai sapa mau malah? Dak sini. Loh. Bakri. Kowe. Apa jelek bakri? Dak sini. Bakri ya. Oh. Iku mau dak sini. Daya boleh bakri. Dak sini niki. Lho kok kaget? Eh, Kowe mesti do kaget nek aku ngadeg. lha kok dadi apa? Tapi ra ora aku tak piye. Kowe sapa? Dak sini. Sae anak wong nek mati kok tidak suka ndak. Wes Anak wong nek mati ki wis coplok. Nek. Kowe kenapa iki? Kene. Pak Menteri, Pak. Aku ora boy iki sih. Lho dak sampe apa? Eh. Kowe kene. Iki kudu tak urus iki. Piye? Kowe anu aku padha ya aku nganu aku kowe. Ayo kene delok sak iki. Lah omong sing jelas. Kenapa? Aku petekon. Piye? Sak iki oleh kodi. Iki mau Kok ada